Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillah wa syukurillah. Alhamdulillah. La haula wala quwata illa billah. Ngali azim amma ba'du. Dumateng para lenggah sami ingkang boten hamilut hangrasuk agami Islam, kawula ngaturaken salam sejahtera wilujeng siang rahayu ingkang pinanggih. Sampun dumugi mangsa kala dumawaing kodrat parikedah netepi darmaning asepuh. Mastuti laila dawing para kina anggene rami maha putra Mahargya Siwi. Ngemban dawuh saking nyanipun kadang muda Bapa Suyak Sarimbit garwa ingkang ing ari kalenggan siang punika mboten keduga mboten tegel matur piyambak ing ngarsa andika sami. Awit rumaos bembeng ing penggalih hamirsani rawuhipun kadang mitra dasih para tanggi tepalih menapa dene para tamu ingkang sampun sami pinarak lenggah ambalabar hang ngebaing terup bebasan adya hanjung kengna cagaing terup mila kawula ingkang kapiji silih sarira matur ing ngarsa paduka sami. Wondene saderengipun monggo para lenggah sami sareng-sareng kawula dherekaken ngaturaken rasa syukur kanthi manengku puja semedi sawatawis wekdal kunjuk ing ngarsa dalem zat ingkang maha agung Allah subhanahu wa ta'ala ingkang sampun paring murah dumateng sedaya para titah para umatipun ingkang ing rikalenggan siang punika saged sareng-sareng mangempal manunggal nyawiji dadi siji ing balismanipun Adimas Suyak Sarimbit garwa kanthi suka raharja. Sholawat salam mugi konjuk katur dumateng bagenda Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi ingkang pungkasan ingkang sampun paring pitedah paring contoh dumateng sedaya para pendherekipun ingkang sabaatipun kita ajeng-ajeng benjang bilih sampun dumugi titi laksana yaumil kiamat. Dumateng para sesepuh, para bini sepuh ingkang lebda ing kawruh kaduk ing pamawas, sugih ing ilmu ingkang tansah pinundi-pundi. Para pangemban pangbating praja, satriyaning negari ingkang hambek Pancasila ing budi minangka pandam-pandom pangayumanipun para kawula dasih ingkang pantes sinudarsana. Para kiai, para nyai, alim ulama, santriwan santriwati ingkang tansah sesanding kalian kitab suci anggenira hangatah-atah sih kawelasan kemurahanipun ingkang maha agung ingkang murbeng dumadi Allah subhanahu wa ta'ala. Para lenggah ingkang minulya, halalantaran kawula Bapa Suyak Sarimbit garwa ngaturaken wilujeng rawuh sugeng siang sagenging panuwun ingkang tanpa winates ingkang tanpa pepindhan katur dumateng para lenggah para tamu sami ingkang sampun kersa hangikhlasaken wekdal rawuh angrawuh ingkang dados undanganipun
ingkang undangan kala wau kekanthi uleman ingkang resmi wondene saperangan namung lewat jawil ajejawilan inggawe saking manunggaling kersa handika sami saged angrawuhi kanthi suka rahardya. Para ingkang minulya was sing gati wigata sing kersa handika sami kaaturan rawuh dipun suwun manunggal idi pangestu handika sedaya mugi katujokna anggenira hamengku karsa oleh duwe gawe hami suda nengeri ngrejake anggenipun ngislamaken ingkang putu anak apa putu tebake nggih mugi-mugi wayah kekalih ingkang dipun icali sebelih dadi nek cara mbiyen ki dilaki sebelih nek wis ilang sebelih men klunas-klunus aja selaya niku saking pangajap pini sepuh biyen ngantos dumugi ing rikalenggan siang niki karsih kok mesem ta sih mugi-mugi ing benjang putu kekalih wayah loro niku bekti kalian Rama Ibu bekti kalian Mbah Putri Mbah Kakung ing benjangipun migunanana tumraping kulawarga lumebering tanggi tepalih minggahing negari nuswa lan bangsa aja mrusal lho Gus ya aja nakal aja ngemplak-ngemplok ipil sing drawase niku welinge pini sepuh nggih mulane gulangan karo golongan ki seje gulangan diwarai apik donge komplotan selaya mila pini sepuh Rama ibune kudu teliti telaten ngemutke nggih ki enek no ana TV umur 12 nganti 15 kok wis ngemplak-ngemploki nganti gelundungan hati-hati lho sih para lenggah ingkang minulya Bapak Suyak so ingkang garwa nyuwun duka ingkang kathah dumateng para lenggah para tamu sami senajan sawatawis dangu anggenipun tata titi hang rantam hang otak-atik hang ngetik benik rawuhe ndika niku badhe kasubya-subya badhe karengga-rengga upamane paringi papan pinarak ingkang prayogi kursine dibuntel unjukan dedaran miraos edos ning katone saperangan mesti ngrasa gagar wigar tanpa karya kurang uyah titik enek sing paring dawuh ngono kurang itim titik pancen wong akeh kok mila kalepatan ingkang boten kasengaja niku wau kula ingkang nyuwunaken gunging samudra pangaksama dumateng sedaya para rawuh para lenggah sami para lenggah ingkang minulya ugi genging panuwun katur dumateng ingkang kawogan Bapak Kepala Desa Ngepoh lumebering Muspika Kecamatan Tanggung Gunung ingkang sampun paring palilah wujudipun serat sah izin resmi oleh Hamengku Gati Purwa Madya Wasana ki enak lho iki sak krepyekan ki arep uyon-uyon bengi ora sida merga ora diijini ki rada cotho titik contone wilayahe Kang Yaji Dongke nggih enek sing uyon-uyon donge sidane awan dadi kula mboten iso ajeng jengklek-jengklek ora tedas ngoten lho para lenggah ingkang minulya sengaja ing ari kalenggan siang punika handika sedaya kaaturan lipur wujudipun seni budaya ala Kabupaten Tulungagung ingkang kawastanan Beksa Wirama Tayub paragane wonten telu sing kula suding nika pramogari CS Waranggana CS Pengrawit CS tetiga ing mangke mbok bilih anggenipun atur leladi dhateng dika sedaya wonten tuna dungkap
kurang maremke kula ingkang nyuwunaken gunging samudra pangaksama ingkang saageng-agengipun. Para lenggah ingkang minulya, minangka puput pepuntane ngatur jroning suka kudu eling kalian waspada du ing rahinga engeta kalian dalu utawi ratrinipun mekaring budaya hangesti luhuring nuswa lan bangsa wilujeng siang wilujeng suka parisuka ihdinas siratal mustaqim billahi taufik wa hidayah wa ridho wa inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
gawe kangening atiku tak suwun rintan landalo pamojeko manggi ora ayo lapiek neknae yo kini tak antuk-antuk kabare ora esuk ora sore mung kelingan sak sola bawani najan mung krungu suarane apa maneh yen weruh asme kepasan sakara madu kalah manis sing manis amung esemu bapa ngingati wong manis antuk nugrahaning Gusti najan mung jroning impanku desa nyanding sliramu satu kang dulu raroncen mah ladi malil tonton rina wengi amung dadi impen papuntone pantes digo dununge wong manis ingkang maweh wuyong lakae wos mrene nyangking kembang melati rinonce
Aja sok gampang janji wong manis ento amung lame becik alung prasaja nimas ora agawe tuwa tansah ngugemi tresnaku wingi jebol amung lame kaya ngenteni tukuling jamur hing mong saketiga aku iki prasasat lara tananto jampi bojo amung lames kang uwet diatine banjur gigih akeh tulata wong kang demen citra rep prakasa milih sawiji hendi kang suci kanggo bisa mukti aku eling prasasat lorotan antuk jampi bojo amung lames kang wes diatine banjur gigih akeh tulata wong kang demen citra urip perkasa milih sawiji endi kang suci kanggo bisa mukti Wicara
ketemu ing nalika iku kandhe ayu sumunar netramu sore kang edi amung esmu sing ora nguwati najan midodari kalah endah anyang sampe ati Semar sabrang lekok neng omah ingung kaya ana saumpama wiwitiku atiku goyang paingan tak elek-elek pancen sliramu sing marah-marahi besok kapan aku bisa nyampe lintang panjerino Madune Mas Kang Kancil nyuwun pangapura wong kasane nyambung tresno miyen kondo kowe manis mung ing janji ning nyatane aku ora bisa nglakoni pancen loro rasane kelangan tresno rasa pait kaya mangan buah mojo ning kapriye ora bisa diteruske timbang gawe gaton tembe buri Sepurane Mas Kancil sepurane yen taku ninggalake kowe sepurane Mas sepurane katresnanku cukup semene wae luwe becek Mbak Nur manjing saduluran tresno kuwi ora kena nggo dolanan kabeh mau anggap pun mau ngimpi kisah tresno sing tau dilakoni sepurane Mas sepurane yen taku ninggalake kowe sepurane Cak Kancil sepurane katresnanku cukup semene wae luwe becek Mbak Nur manjing saduluran tresno kuwi ora kena nggo dolanan kabeh mau anggap pun mau ngimpi kisah tresno sing tau dilakoni Japar inggih semoga ingkang nyuwun gede Bapak Japar sekawan lanang regakan suasana wonten ribun Bobo Suya ya diguyang khususnya ora nyono ora ngira yen to aku duwe lara tresno saben dina mung kelingan yen to weruh atiku tratapan piye aku ra nelongso lara
tresno wis mlebu nang dada tatu ora bisa mari yen sliramu ra gelem nambane pancen aku wong ra duwe mung bakul asu ing saben dinane aku mung bisa tresnani nanging aku ra bisa duweni tak sanggane tak trimane lara tresno kaya ngene rasane sing tak pikir rumangsa mergo saiki uripe mulya Ayo padha midhangeno iki promosine Udhe Lambu Sumber Dagang Raja kaya ucapane Pak Suwito manggon wonten dukuh legok tiudan gondang sapa wae mula bapak tani aja nganti lali tuwa muda sing kepengin adat sapi Udhe Lambu Sumber Mas Suwito monggo niki promosine Pak Suwito saking Tiudan Gondang Kadang mitra ayo padha dimirengno iki promosine Udhe Lambu Sumber Dagang Raja kaya usahane Pak Suwito manggen wonten dusun Legok Tiudan Gondang sapa bae pipit sapi mesti ana mula bapak tani aja nganti lali tuwa muda sing kepengin atos sapi Udhe Lambu Sumber Pak Suwito anglayani Iya. Rujak, rujak nangka, rujake para sarjana. Aja ngoyo timan lestari, witodo
mendut wis mesti kapencut rakak niku tali sutra gelandang asmara bagus prana citra Guna kang tega marjaya lena nanging rara mendut tan kersa kinarwa wiguna wiraguna pile dadi banten wiraguna nganti gerak bondo among ati pawitane kaya rara mendut prana citrane Sasar susur Katur Bapa Harta Jogobaya susur panyendu kembang turen tlengap aja dawen kumuyulah irembah sengut bak tine sasar susur lakune yen sabar subur datine sasar susur kesasar ing laku kasusur panyendu kembang turen plengap aja dawen kasus lakune semut lakine sasar susur lakune yen sabar subur datine meski kudu eling Sajroning urip tansah kudu eling aja ngaji pumpuk eling atambe mburine nadyan sehat mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja kanggo patulaken anak putune kang narosake bebrayan wae ngaran kudu eling sajroning urip tansah kudu eling adeng ngalingana ing burine nadyan isih mati bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja Tulatan anak putune kang ngarosake pepesan wae ngaran kudu eling Ayo Masur. Aja timpet digoyangin los tanpa terkendali. Regakan suasana wonten niku Bapak Suya.
wonten terus kasem. Yo khususnya kasem digoyang. Aduh Dimas, kula nyuwun pangapura. Mong samene pungkasane nyabung tresno. Biyen kondo kowe manis poeng janji. Ning nyatane aku ora bisa nglakoni. Pancen lara rasane kelangan tresno. Rasa pahit kaya mangan buah mojo. Ning kapriye ora bisa diteruske. Timbang gawe aku njaluk duwite. Sepurane Mas Kancil, sepurane yen aku ninggalake kowe. Sepurane Mas Kancil, sepurane katresnanku cukup semene wae. Luwe bacek mbak manjing saduluran. Tresno kuwi ora kena nggo dolanan. Kabeh mau anggap pon mung ngimpi. Kisah tresno monggo Bu Mekati meregakan suasana wontenipun Bapak Suya. Sik asik, sik.